Nah, menika wonten wis putihan rong dicat. Iki dasar putih niki. Nah niku kan niki lek kula lek ngarani ya lek wong-wong lek ngarani dosa muka. Iso juga rahwana, tapi lek kula dhewe ora ngarani dosa muka niki, Mas. Satu muka. Dadi eka muka lek kula ngarani lah. Niki mukanya cuma satu kok kalau saya. Nah, lek kula lho lek ngarani ya satu muka, eka muka. Nah, lek badhe tumbas wayang dicek riyen tatane nipun. Men mengko ora getun. Dadi sing duwe wayang niku kan ngecek tatanipun kan ndelokke kados niki lho. Nyepil teng langit-langit. Dadi tataan pedhot napa mboten nggih ketara. Tatane apik apa elek, apa ala nggih ketara nggih to. Iki ngaten iki Mas, dicek riyen Mas. Tatane sae walaupun rung dicet wis diarepi mawon Mas. Niki sempurna Mas. Niki masem Mas. Masem niku asine